Turang Waseto saya kuasa wadaya alon-alon yuk pokoknya kelakon yuk sare-sare yang penting oleh yuk Swami Jengkar Pura Isan Joko Turang Gasito Tumuju ing tengahing pagelaran agung Risan Boko meminta marang Gusti gawe pepesing kodrat mugi ora nyojo Turang Gasito pangayahi wajib mugi tansah manggi ana rahayu tinebeta saking kalih Sambi
Siap. Yo.